Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam wa li ashabihi wa azwaji wa dhurriyyati wa li baitihi ajma'in nasuhur salaha qati min al-fa'ati sahbatul karamal wa sunani wa nasuhur salaha qati sallana awlillah wa ta'adzillani qa'ata sallaha surah wa nasuhur salaha qati ashyafun al-karam wa ta'arifina shawalillah ila wa al-fatiha wa bilan ya shaykhan al-wajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng para alim, para sadhi lan ugi ikhwan ingkang kula hormati, monggo salam-salam kita ngaturaken syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kang paring dhateng kula panjenengan sedaya pinten-pinten kenikmatan sucipun nikmat iman lan ugi nikmat Islam. Ingkang mugi-mugi kanthi pengajeng-ajeng kelobiran berkah guru-guru kula panjenengan dipun tampi syukuripun. Kanti nindakaken amalia manakib niki dadosaken wujud khidmat kula panjenengan sageda dadi sabab dipun ijabahi penyuwune amin ya rabbal alamin. Selawat lan upi salam kita katurakan datang pepune Nabi Agung Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang dinten kiamah. Amin ya rabbal alamin. Nengi tetep kula lan panjenengan sedaya pengemot saking dawuhipun guru kita ngengingi dhateng masalah tampi supados dipun amalaken kanthi sungguh-sungguh untuk mencapai keselamatan dunia dan akhirat. Niki memang ketinggalipun bagi para ehwan ditangkep secara akal utawi lahiriah derek menyentuh dateng masalah rohani utawi ati. Sebabe napa kawula matur ngaten, dadi kaya-kaya wong lakoni amalia thariqah niku cara istilah wonten dawuhipun Allah wonten Al-Qur'anul Karim niku menjanjikan datang keinginan kita sesuai dengan pesan pengersahabat sepuh. Artinya wong yang ngelakoni zikir toli zikiri niku sesuai kalau petunjuknya maring guru niku bakal hasil. Wonten Quran ngendikanipun Allah ngeten, Bismillahirrahmanirrahim. Daraballahu matalan kalimatan tayyibatan kasyajaratin tayyibatin asluha sabit wa far'uha fissama tukti ukulaha kulla hirin bi'idani rabbiha. Quran ini ngendikan gambarakan kalimat tayyibah niku ibarat kados dene kalimat sing dipun sebat kalimat sing bagus. Gambarakan nam silakan kalimat thayyibah niku kasyajaratin thayyibatin kaya wit-witan sing wengel dadi kalimat tauhid berbuah. Nah sedangkan kula panjenengan sing ditalkin niku kalimat thayyibah janjine Quran wau kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun. Asluha sabit niku maknane ngoyot nancep nang wilayah bumi cara wit-witan. Sebab sumber makanan yang dipunbutuhkan tanduran niku aktivitas yang akal oyot.
Begitu juga untuk segi keamanan kehidupan tanaman. Oyote niki kudu sehat. Sedangkan gambaran kalau wau dipun sebat wonten Al-Qur'an asluha sabit. Oyot sing kuat nancep nang wilayahe bumi. Nah, nek tangsil contoh wonten tanduran fisik utawi lahir bumi. Dene kalimat thayyibah gambaraken kalimat thayyibah nancep nang wilayahe bumi, wilayah bumi ning ati. Dadi ardul qalb. Gambaran kala wau dipun sebat wonten dawuhipun Al-Qur'an pun sebat asluha sabitun. Oyote nancep ning wilayahe bumi, bumi ning ati. Nek wasul dateng penjelasan setunggaling hadis kudsi, wilayah yang bumi yang atik niku sing jenenge kolom, niku enten susunane, tegese enten wilayah tingkatan. Nek paling jaba niku dipun sebat kolbun ati. Nek tembus jeroneng ati enten istilah fuad. Mlebu maning sajrone fuad niku sawok. Jeroning sawok mlebu maning wilayah dipun sebat lub. Jerone maning lub niku sir. Lah, sir niki lah teleng. Teleng. Dadi pol-polane wilayah ing ati yen wis makom oleh nancep kalimat thayyibah mlebu ning sir. Niku wau pun sebab taipun Allah yang hadis suci al-insanu sirri wa ana sirruhu. Nah, al-insan niku menungsa-menungsa, para menungsa niku sirri, rahasiane ingsun. Wa ana lan ingsun Allah sirru, rahasiane ingsun Allah, rahasiane menungsa. Jadi nek istilah niku kula gambaraken antara manusia dengan Allah tidak ada hijab, semua rahasia dibuka. Jadi nek kula panjenengan pun sebat rahasia, biasane nek rahasia niku dibeber-beber ta mboten? Mboten nggih. Nah, nek panjenengan duwe rahasia sing ngerti rahasia niku sinten? Dadi orang ana simpen terbuka. Sinten? Bojo. Sampeyan karo bojo langgar ha? Semua terbuka. Begitu juga kalau gambaraken al-insanu sirri wa anna sirru. Manusia itu sir saya. Wa ana lan insun Allah sirru, rahasiane mari manusia. Allah dawuh ngoten. Berarti dia tidak ada tutup, tidak ada hijab, rahasia apapun Allah berikan pada manusia. Nah, sebab kedudukan niku wau kaya Kanjeng Syekh, kaya Rasul. Tidak ada yang dirahasiakan. Nah, malah tengkul karane jaminane al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ayat niki ayat sing terakhir temurun ning Kanjeng Nabi. Al-yawma ing dina iki akmaltu ingsun Allah wis nyempurnakake ning sira. Lakum maring sira Nabi Muhammad dinakum ing agama Islam, agamane Kanjeng Nabi, agamane umate. Wa atmamtu alaikum lan ingsun nyempurnakake pira-pira kenikmatan. Nikmati ing pira-pira nikmat ingsun Allah maring sira Muhammad lan umate. Dadi walhasil ayat niki nuduhaken kesempurnaane Kanjeng Nabi sing diberikan wau agama termasuk kenikmatan. Dadi kenikmatane Allah diberikan begitu wa atmamtu lan ingsun Allah nyempurnakake apa kenikmatan alaikum ing atase sira Muhammad. Wah, lan niku nek kula panjenengan bahas berarti sinten niku wong sing koyok niku wau, wong sing enten kalimat tauhid
Tuhan. Sehingga tidak akan tertutup. Mulanya itu kali hadis ketika pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zikru la ilaha illallah, zikir kalimat la ilaha illallah laisa laha, orang nana iku kabeh wong zikir la ilaha illallah apa min dunillahi insa liyane Allah iku hijab aling-aling. Jadi zikir kalimat la ilallah niku mboten enten sak liyane Allah, siapa ya makhluk sing dadi hijab aling-aling langka. Sebab apa? La ilallah tidak ada hijab, hanya dia dengan yang la ilallahnya ada dan benar dengan Allah. Asal catatane wong mau oleh dadi wong sing ngaku iman bener-bener aslu sabit. Sebab niku terus ayat waqaruha fisama. Kalimat dibaca ketika benar aslu sabit, gambaran sesuai karo aturane wong zikir niku kudu dirasakna lan diucapaken. Mulane sebab wong zikir jar karo zikiring roh niku akhasso fi dzikrihi, wong sing khusus zikir sebab zikire mampu dia ucapkan, diikrarkan dan dirasakan. Dua jenis amaliah, antara amaliah jasad karo amaliah roh sekaligus dibaca dan dirasakan. Oh tetiku mulane niku pun sebab sultanu zikri, yen wong wis bener kaya niku zikir sing pun sebab sultanu zikri, ratune wong zikir. Lah niki sing dadi sebab hadis ngendikane wa laisa lahadu nawra hijabun, tidak ada selain Allah yang menutup. Hatta takhallasa lillah, hingga ada sapa ana sapa sira takhallas ikhlas, artinya lillah ni Allah niku mboten enten aling-aling. Wah, hebatnya tempriku niku. Jadi kalimat Allah kalimat simpel, tapi dengan Allah tidak ada rahasia. Apapun akan diberikan kepada seseorang yang di dalamnya lailahaillallah benar. Nah, mulane monggo sing tersirat wonten tampi supaya amalkan dengan benar. Yen kula ngomong etungane bolak-balik ngelingna, tapi nyatane ngantos jam niki angel. Anane zikir kali-kalingan terus. Saiki kula panjenengan tetas bela. Ila illallah. 3 kali 165. Niku sing diucapna kalau dirasakna pira? Niku susah memang. Kok dadine susah? Nggih. Sebab roh yang mampu merasakan kalimat itu, rohnya sesuai kembali rujuk karo syaratnya wong zikir. Apa niku tujuannya wong zikir? Wow, jawab pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zikir niku tatahiru, bersihkan saking ansyirkul akbar, syirik gede, wa syirkul asghar, syirik cilik, riya, menghancurkan semua penyakit hati. Mulane asal usule Gusti Allah merintahkan jeneng Nabi kun ngajari sing diajari niku menungsa, sasarane roh. Mulane dawuh Kanjeng Nabi lagi umautakum bila ilallah, ajarilah mautakum matine ati. Berarti bukan fisiknya yang meninggal, hatinya, artinya hati yang tidak ada tauhidnya. Bila ilallah, waktu kula panjenengan midanget hadis wau, latar belakangnya hadis wau sebab asbabun nuzuli, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pikantuk pangemut saking Gusti Allah. Kula sering ngaturaken bolak-balik pengeling yen ana siji ayat sing ngendikanipun Allah qolatil a'rabu amanna, ngucap sapa wong Arab niki wong Medina namine Abdullah bin Ubay karo kelompoke, matur ning Kanjeng Nabi, amanna kula niki iman Gusti Allah ngelingna. Aja ngucap kaya niku domongi. Jare Gusti Allah mari malaikat Jibril, malaikat Kanjeng Nabi, kowe Abdullah bin Ubay aja ngomong
muni yang iman aja. Kulam tuk minuk aja ngucap sapa sira muni ingsun iman. Walakin kulu aslam nak ngucap ana sapa sira Abdullah termasuk kita aslam nak ingsun Islam. Tapi yang ngomong Islam benar, tapi yang ngomong ingsun iman menurut Gusti Allah itu kesalahan. Mulanya Imam Syafi'i klasifikasi iman ni kau yang terlima. Nah, hingga ketika kulo panjenengan wis dianggap iman ni bener, walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Sing arane iman wis sajerone ati. Sehingga ayat niki medun temurun dipun tampi Kanjeng Nabi, baru Kanjeng Nabi sadar. Selama beliau di Mekah nganti hijrah niku mboten ngraosaken ana wong kaya Abdullah bin Ubay. Ngartine ya wis syahadat mamat sembahyang bolak-balik ya darani Islam bae ge. Jebule barang hijrah ning Madinah niku enten siji wong sing ngucap kaya niku disalahaken dening Gusti Allah. Berarti baru terkonal, baru terbongkar yang ada si jiwa doa ku iman tapi jerone lama. Niki ayat waktu Kanjeng Nabi kasih sugeng lapa maning saiki. Wah, niku koreksi sing dimaksud pengesah basno apa anu niku hati-hati. Nah, mulane teknis untuk benar-benar kalimat maupun sebab hati-hati dawe apa sepuh sebab pekelinge Quran wau kulam tuk minu aja ngucap sapa sira ingsun iman. Hati-hati niku. Sebab setan licik benar. Sehingga banyak orang mengaku dirinya iman tapi di dalamnya tidak ada iman. Nah, mulane wangsul. Primen iso enten imane wau ditalkin rohnya yang perintah juga Kanjeng Nabi lakin maut. Mulane sasaran pertama yang menjadikan proses yang ditalkin itu kecuali fisik rohnya. Nek ruwe wis kena untuk merasakan pinter, dadi nek wis talkin angel, ya. Nah, niki pertanyaan sing cerdas. Kulo gambaraken wong talkin niku sing pun talkinaken kalimat thayyibah. Nek kulo gambaraken kalimat thayyibah ana nek kalimat sing bagus. Nek kulo gambaraken wau ta Quran gambarane kaya tanduran, kalimat la ilah niku panganan sing enak. Nek inung-inungan ya kaya susu lezat sekali. Yen kulo panjenengan susu begitu diminum sebab gelasnya bersih. Sedangkan gelas sing dicuntep niku lak ati. Waktu ditalkin diisi. Lah ngoten niku. Dadi nek susune apik tapi gelasnya kotor sing panginum ya jijik. Jadi nek kula panjen kalimat dalil lho kenapa koyo niku wau nek sik tangke. Nah, mulane wau oleh kula panjenengan bersiapkan gelas maksudnya bersiapkan api. Mulane sejarahe talkin zamane Abah Sepuh. Mbo bersiapkan api riya 40 dina. Puasa. Puasa ini aku zaman ya bahasa politik aku kan tak kita rekam puasa di sini. Wis kaya ini bengi ini kudu melek aja turu. Oleh bengi ini melek dibarengi riyadhoi adus taubat 40 hari ini aku zaman ya bahasa politik. Kulo pireng kaya ini enten setunggalin wakil talkin taken kalian banong bah. Dulu apa sepuh kalau akan talkin kok puasa dulu 40 hari. Kemudian malamnya mandi taubat. Nah sekarang apa napa tidak seperti apa sepuh. Asalnya kaya ini jawabnya apa? Sudah saya lakukan amalia dari apa? Setelah saya diangkat mursyid. Jadi dituku larane dening abano. Wah enak. Wis pol-polan. Mulane kasare wong ngomong preman be teka ditalkin kok. Sampeyan baru Pak Agus. Si tukang nyurung. Agus. Si tukang nyurung gledegane apa? Wong iku dhuwur. Iku bekas preman kae. Wong Padang.
Lah, niku barang taubat nginti labat. Ngendikane critane kula panginti labat taubat nganti tek umure nyangga bakti. Nyata matine taksi dalam keadaan nginti karo apa. Wah, niku dadi sing semonten oleh dadi wong kepengin ketrima aja pedhot karo gurune. Niku siji sing nang riwayat riwayat manakib panjenengan copi diwaca. Ya. Niku antara lain oleh kula panjenengan belajar pikir sing dadi sebab wau gelase. Lah untuk mensucikan yang semacam itu asale kadung susune wis kan kadung mesti tangkeng. Gino apa betul? Wah, harus kadung kita rakit ya. Dole pripen. Lah bersih gelas ganti susu. Ayah niku. Pripun maksude? Lah niki sing bisa bersihaken niku sing bisa nguci. Niku mursyid. Kula ngomong kaya niku lah abah kan cerita. Sudah saya riyadhoi semua yang akan saya talqin. Lah niki guru kaya apa? Lah niku sebab apa? Jerone dawuh apa niku mengandung makna. Sehingga sebab rahasiane apa nom oleh sanjang koyok niku wau dudu nuduhaken takaburi. Mboten nuduhaken oleh khidmat maring apa sepuh. Koyok niku. Jadi ini apa sepuh koyok niku wis ditanggung dening apa nom lewat keluberan berkaya apa sepuh. Apa sepuh keluberan setor kan sebab rahasia nang torekot niku sebab apa sebab guru karo murid ibarat niku kaya olie bojo karo sing lanang kaya itu ikatane kuat. Nah hingga dipun sebab wau irtibatul ulum sebab dari sabab jaroti taksirat minal masyayikhi syaykhil hayyi ila hadrati nabi asale niku sing jenenge mursyid oleh mandat sing mursyide tekan kanjeng nabi. Lah niki runtut sanad cantelane roh niku sing dadi sebabe jaroti taksirat kaya niki. Lah abah niku cerdas. Cerdas. Sedangkan ketika hadis mengatakan maring kanjeng Nabi maring sahabat tali, ya Ali, alaika bikasrati bumi muda wa tam bi muda wa mati lailallah. Ali, kon langgengake lailallah, datang Abu Bakar Siddiq iko yo niko. Ya Abu Bakar, hai Abu Bakar. Alaika bikasrati qauli lailallah. Ana sapa sira ngakeken ngucap kalimat lailallah. Li anna syaitana yakun sebab setan ngucap alak tunasi bidunubi wal maksiat sebab setan ngucap yang menungsa dirusak nanggoloro dunub karo maksiat wa ahlak tuni dan anak dene ingsun iku rusake dene ngelainu awal istighfar kalimat loro sing rusak setan. Sedangkan waktu dawuh ngoten itu sahabat Ali tak kena jengkes bukti angin kulo niki maca seketika merem. Waduh, panjenengan waca itu riwayat masalah talqin. Seketika tidak nanti tidak kapan angin goyok niku berada rosa puasa 40 dina lah sekaligus ditahan. Niku cerdasnya tentriku. Nah kalau nalkin suruh puasa bukan apa sepuh yang salah. Saking hati-hati ini goyok niku. Abah nom ya tutup moni takabur cerdas. Apa yang Nabi nalkin sahabat tali bayi orang nanti wow. So, berarti apa? Perlu cepat. Oh iya ini tuh. Nah mulanya kalau wow. Sehingga di dalam masalah itu panjenengan supaya benar-benar terdahi pun apa anong tentang kita pemikta khusudur niku pun jusani dawe ngeten fa'idha ayyak sibal huduro maka nalikane soko murid ikhwan usaha kepengin oleh dikir kok bisa bener jabat jerok ayo jali sama asyik anak oleh jagongan karo guru
au ikhwanul ladzina yujahiduna fi sabilihi, atau para murid sing oleh nglakoni niru maring gurune, oleh niru bener-bener yujahidun temen, ora luwe ora kurang pas. Kowe kok bisa bantu ningali dawuh niki pengersa abaana ngengingi dateng ayat Quran kaya niku. Dadi mboten ngawet dudu sebab omongan niku karepe wae meni nurut ora. Qurane memang kaya niku. Gusti Allah ngendikan teng Al-Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wajahidu fi sabilih la'allakum tuflihun. Ayat niki perintah maring wong sing do iman, kapuri takwa, sing gun takwa wong sing iman, sing ora iman ora. Sawi se perintah wong sing do iman gun takwa, waqtahu ilaihil wasilata, ana sapa sira ngalap ilaihi maring takwane wasilata kelawan wasilah. Kaya manakib niku dudu tujuane maring Kanjeng. Saya tujuane maring Allah liwat manakib. Dadi manakib go wasilah merek maring Allah. Coba sampe anggar kira-kira dina niki orang kaya niki jam niki nangumat lagi apa go wasilah. Lah niku wasilah sampai nomor loro. Dadi nek kula panjenengan go wasilai wong takwa, nyong kudu mangan nang loro mangan. Kuwi lemos, lha kuwi wasilah. Go nguwataken tenaga. Sing koyok niku Qur'an asal ning oleh wasilah wajah hidup fi sabilihi. Oleh podo wasilah sing temen aja penapen kula gambaraken wong wasilah kaya umat pelem. Belum dhuwur, gandeng orang nyandak menggore gantar. Gantare menggo nyengket bisa, gantare sing aja nganti. Kuwi beringe mono tugel ya rane ora. Tidak sungguh-sungguh dia itu. Niku sing kula gambaraken, pripun usahane wau guru nggo wasilahe mempercepat oleh bisa bener dikirik. Oh, wau nek kula mboten saged ngertosi paham. Sedangil bae. Barang Allah Ta'ala buka, maha kita apa? Buka. Jadi kita apa itu mengandung makna hakikat. Mulanya boten sembarang wong bisa maca, bisa ngartekake, tapi paham jerone sing angel. Oh ya niku lho. Mulane anak Ikhwan yo wis katok ping telu dong suara ya Allah Hasan. Dari maju bae aku ana. Amin. Ya rane ora khatam. Aja muni khatam siji bae nambek masalah zikir wis bisa durung. Kapan durung bisa? Rane durung khatam. Maca bisa 1000 kali bolak-balik maca. Tapi bener e. Wah, kowe wong ilmu nang tarkot kaya aku. Duduk kaya ilmu nang sare ana khatam ono yo. Napa kepangel. Niku lho, ati aja ngomong ngene apa maneh ngomong ngene wis pinter salah. Apa maneh wis tak lakoni salah. Kaya niku. Wong niku kabeh Quran to. Dadi ne ana pengemut saking Gusti Allah. Kul lam tu'minu, aja nganti ngomong nyong iman sebab gue nang ati. Begitu juga amalia kita. Patone nyong panjenengan ibadah tapi rohe merana-merana lagi ya dicacat. Niku ya Quran panik. Lah niki alusik maring artine Quran menerjemahkan corona dawuhipun guru-guru toreko. Niku rahasia Allah yang diberikan pada hambanya. Sebab itu jernih. Siapa orang yang semacam itu yang hatinya itu bersih. Nah nikulah makna dari fadkuruni adkurkum pon eling ninyong ngoh insun Allah eling marisira. Antara lain, wow, Allah membuka pintu dengan cermin yang begitu cahaya Allah masuk. Mulane hal-hal sing kula panjenengan rausaken nang belajar zikir
niku tiga garis bawahi nang tampe. Apa pesan dari apa amalkan dengan sungguh-sungguh. Ngamalah sungguh-sungguh, tutung gembor-gembor dikejare tapi jerone merana-merana tutung. Mulane kula wong sarwaso ngelinga ayo bareng bareng eman-eman sebab aja nanti kula panjenengan ya istilahnya kula panjenengan belajar dikir 10-an tahun tapi labetik samroing dikir tidak mempengaruhi jiwa. Mulane jare Imam Ghazali niku ngendikane ngeten. Ing dalam oleh torekot la yumkinul wusul, orang bisa mungkin wusul bidda'alumi oleh nganggo cukup ilmu bal bidzauqi wal halik wa tabadduli sifat. Jare dawuh pun Imam Ghazali, sing jenenge wong ibadah maring Gusti Allah ora bisa cukup oleh wong mau amaliyae elmune tok syariat, tapi kudu elmune syariat dibarengi karo roe. Dadi wau zauk niku rasa. Mengko perkembangane nek dikir wis bener nang sembahyang juga. Contoh psikolog pengalaman belajar toriko, ketika baca Fatihah niku dereng raosaken wow angkor so. Nanti kalau sudah rasanya dikir sudah bisa berkembang waktu sholat membaca iyyaka na'budu beda kayak mbiyen niku ya pitulunge Allah kepahaman niku lan bisa dirasakan lah. Oh ya niku lho. Jadi ketika kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kerasa niku mulanya usaha ayat niku oleh kula panjenengan berusaha dikire emen bener supaya berkembang. Nek wis koyok niku lah niki pengarep para papa sepuh yen wis sungguh-sungguh Qur'ane aslu wasabitun wa wa sama tu tiukulah kulahin. Allah janjani wong mau Allah janji ingsun arep paring tukti kue ingsun Allah arep paring ukulah makanan, makanan fisik maupun makanan roh. Wata riku kulahin setiap waktu. Wah, jadi yang Gusti Allah wis main tanda rekomendasi kirim makanan wis lah kangele. Pinter-pinter riwayat sering kula singgung pengertian iki. Si jenenge wong teman mari Allah niku klasifikasine wis dadi wow inna ibadi laisa laka alaihim sultana. Dadi yen koyo niku wonten te kula-kula bi idzni rabbi wis idzni Allah, tidak ada makhluk yang mampu menghalangi. Nah, dene cara kirime ayat niki kepentingan kebutuhane manusia ya ilmune Allah mahane. Ilmu ini Gusti Allah. Boleh nggak saya sampai ngomong kaya nyong aja. Nah ini cara ngaji ini urung tekan mono sih ya. Jadi kadang-kadang cekelannya nggak utak. Udah bilo penjenengan cerita nama nake periwayat Robi'ah al-Adawiyah niku wong biasa kayak gula sampai ya. Tapi ilmunya begitu dilakukan berguru dengan Syekh Hasan Basri begitu terjadi prosesi rohaniyah. Ya niku antara lain. Jadi semua Ibrahim bin Adham raja, wong raja tole ora ngerti apa-apa tapi akhirnya jadi wali. Wah niku. Niku kabeh belajar tole temen ya niku. Lho, monggo lewat manakib dalam pituture maring ilmu ning torekot wau kula aturi para mubaligh mengarah supaya bangkit di dalam pengamalan dikir. Jangan bukan bicara sebagai pelengkap. Kula pesen kare mubaligh, begitu juga ikhwan kudu cerdas otake. Aja nganti kon go pelengkap pidato tapi benar-benar menyentuh dari rasa. Ayan itu sebab ini beban kita semua. Singgo dasar apa tapi niku
Mila monggo mugi-mugi napa sing dipun aturaken wonten tampi diresapi boten kangge utek tok tapi diresapi terus ati. Ampunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.